Erin. Dalam. Niki. Nggih, dalam. Daharan wis metu. Nggih. Malah salok iki wis rampung kene ngrapi daharan. Nggih, niki ngaturaken menapa? Niki sing jumbuh pripun, Pak? Mat-matan langgaman napa? Sarginan. Mat-matan melih. Langgaman mat-matan. Yayi kene iki elok. Yayi oleh jan betul-betul menikmati. Heeh, menikmati hiburan. Menikmati. Iya. Yo ngene iki lho, Nduk. Beda karo daerah nggonmu. Lah piye? Kok njaluk lagu wis ra nganggo apa-apa ngesusoke. Ra diwehi cagak dalan. Kowe wis kulino ngono. Wah, serek aku ngono. Kowe sing jarane dikeceki barangke kowe to. Iya, aku termasuk salah satu korban. Kowe to, wis. Urung. Lah dicik urip. Urung to. Aku nek wis. Nggih, ya iki diaturke langgam. Niki pakurmatan sing sinten Pak niki Pak? Pak. Mbah Lurah Sepuh. Mbah Lurah Sepuh. Monggo, nggih Mas. Kek jenengan padosi ingkang pundi piyantunipun monggo. Ingkang pangapunten Pak Mbah Pak Lurah Sepuh. Yo aja mintip-mintip ngono kuwi. Lah piyayi niki Lurah jan. Rene manis tenan. Hah? Rene. Apa iya? Nduk aku melu nginguk. Dana swanten. Pun napa ndengah-ndengah napa, Pak? Pun derek panjenengan. Pun derek monggo. Mboten napa-napa. Monggo Pak Joko. Lusu-lusu melu duwe sasake napa monggo. Mun mengke watuk pilek amar penyanyi lak mari, Pak. Nggih, monggo Pak. Lho malah tambah nemen kuwi. Monggo Pak, jabatan. Nggih. Nyuwun pangapunten ben sepuh-sepuh para tamu. Nggih, Pak. Kula sing makili bapak-bapak nggih. Agi watuk pilek. Nggih nyuwun pangapunten. Yo bendina bladekan ngeten iki. Lah kula nggih bladekan apa. Nyuwun pangapunten wong bendina kula. Nderekne niku jane dalu kalenggahan menika. Pripun? Tak peksa biyanipun calon bupati Mbak Yuni keparang rawuh mriki. Ning gandeng siang wau enten 15 undangan ingkang kedah dipun rawuhi dados kados jagoan ngeten iki. Dengkelen. Mboten ngantos dumugi mriki insyaallah binjing badhe dipun sempataken mriki nyuwun pangapunten. Dadi kula sok-sok niku ten pundi-pundi kon makili bawane nderekne panjenenganipun nganti swara kula entek nyuwun pangapunten. Nggih. Sing penting somben tanggal jeneng sragen pong ndi? Kula. Nggih. Kula ngendi to Mas aku? Nek niki mengke niki kan Karanganyar. Nggih. Darat piranti hak pilih. Nek kula sragen, Pak. Ora enek wong tekok kowe. Nggih. Sok tanggal 9 Desember aja lali. Nggih. Nggih, calone niki insyaallah wonten sekawan pasang, nggih. Nggih, Pak. Petang papang, petang pasang ning sing telu rasa digagas. Sing penting mengke kula nggih nyoblos Karanganyar, Pak, tenan. Jalaran apa? Program-programe sing luar biasa. Insya Allah programnya Mbak Yuni Mas Dedi maksimal setahun ngantek rong tahun dalan sak kabupaten Sragen didandani alus kabeh. Sip. Niki sing kudu didukung awake dhewe. Nggih. Nggih. Padahal jalan sak kabupaten Sragen iku 900 kilometer. Insya Allah maksimal rong tahun alus kabeh. Niki dalane rusak 70% prihatin nggih. Insya Allah mengke Mbak Yuni Mas Dedi panjenengan pilih, insya Allah pemenang banaran kene. Ora usah kuatir nggih. Nek kene paling tak target setahun kok clear dalan. Nggih, kula lewat kono mau rada ngronjal, Pak. Asal kompak dadi siji nggih. Nggih. Arep golek apa nyatane 5 tahun ya kaya ngene nggih. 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 Matuk. Matuk. Kula yakin banaran iki mesti matuke nggih. Neng kono-kono do matuk apa meneh kene ra matuk. Ngaten nggih? Nggih. Nggih, ya wis tak buwone. Nggih, monggo Pak, monggo. Apa iki? Ampun, monggo. Sing etek-etekane nek swara dhuwur kan nggih. Mat-mat.
Pokoknya niki penikmat seni ya Pak nggih. Nggih. Saben dina mung ngalamun. Jan piantune alus, wantene nggih alus. Rak iki. Dalem. Oh nggih. Ngangen-angen marang yai. Kulo mboten wantun nyedak, mungkin ndak malati. Kulo karanganyar soale. Arep urip bebas. Rengan. Nggih, semanten kok sae ngoten niku pripun to, Pak? Wala pomorara apa meneh. Walah, jan koyo ngopo. Kuli MC-ne no. Aku yo gumeni, ngeten iki nerak lho, Pak. Nek mboten nerak ndahne yo koyo ngopo. Monggo, Pak. Yesus tilang. Ani apa tekolan pun kagang hatiku ra bisa lali. Dawahipun menapa? Saben dina mung ngalamun jroning sepi sepi sampun sepi sepi sampun mung tansah katulung wayanganmu duh nikmat Sukodono mondokan niku malah kon mayuk. Luar biasa kula gelem ra gelem jare kon ngadeg setiap nderekne ten lor. Mriku niku hiburane kan tayub ngeten iki. Karepe kon ngadeg kuwi. Jenengan pripun Pak Rosi? Karepe kon ngene. Nek kalih penyanyi ngoten pripun? Diwehi selendang ngoten niku. Bingung. Pun nggih beksa pripun ngoten men. Mboten saged nggih. Lah nggih piantune kalem kok ya nggih. Lajeng nggih, Pak? Nggih, monggo. Mangka